Crita yen kowe wis ra tresno ning kowe malah lunga ninggal tatu ning dong-dong. Rasane ati iki kaya kena mawa bareng wis ngerti ning buriku kowe ngeliya. Janjine ngancani nganti tekane pati ning nyatane janjimu kuwi mung kari janji. Panase gani ra koyo panase ati sawise ngerti kowe ning aku ngapusi. Kowe tak sayang-sayang saiki malah ngilang tresnamu karo aku kuwi mung kiasan. Kowe tak gadang-gadang tekane gawe wiran anggonku labu kowe opo isih kurang. Ning opo ra crita yen kowe wis ra tresno ning kowe malah lunga ninggal tatu ning dong-dong. Rasane ati iki kaya kena mawa bareng wis ngerti ning buriku kowe ngeliya. Janjine ngancani nganti tekane pati ning nyatane janjimu kuwi mung kari janji. Panase gani ra koyo panase ati sawise ngerti kowe ning aku ngapusi. Kowe tak sayang-sayang saiki malah ngilang tresnamu karo aku kuwi mung kiasan. Kowe tak gadang-gadang tekane gawe wiran anggonku labu kowe opo isih kurang.